Wilayah sekaring bumi bawana langgeng ngatek cecekat yo dibawa drotan awal saking bumi batal cumeti kagak kemas pokok kalikan tiba-tiba katon rumawi ngecap belah miturut pakem ingat saben lumampah lan pakem tarius kang sampun kasuwur berbawani cumeti lamun sumuk daeng awang-awang jumudur suarani kang yo untuh kang badhe kapiado suarane Warogo Mustika nah ya ono kebasan daya panguwasaning cumeti lamun sawung dak eling sida adu prabat gunung jugruk segara bisa asal jumudene kang kiri-kiri dadya goro-goro ing sejatine dudu cumeti kang kabiasa ing tengahing kalangan kang dadi goro-goro lan kiri-kiri ananging ipat-ipat tali asli lan pangrasa jalma manungsa kang kudu diwaspadani kang gambarake suarane cumeti Warogo